Alhamdulillah. Ya, hari ini kayak Suwandoro. Oke. Ya. Mbak Uun karo Mbak Analoka ganti main Jumenang. Nah. Surup Suryo yu. Apa iki jenenge saiki mau Mbak Neha karo Mas Adi sing rebab lah Mas Adi sing nembang Mbak Neha saiki ganti ora den Haria nah Srebek Banyumasan apa wis jenenge Eling-eling heeh ya terus apa hubungannya Neha karo Adi mau yo ora apa-apa kan kaya sampean karo Lek Naryo kan terang dedung terang ngono kan dadi sorotan terus Hana Hah? Hana karo sapa? Hana karo Kula golekne riyen to. Karo Harimen. Le Harimen. Heeh. Kula niku sedih le Pak Dalang. Pundi sing jenengan pilih pundi yoga-yoga niki. Mboten napa-napa sing pun duwe anak mboten napa-napa nggih. Mboten. Rekake ngoten tok ya. Mboten purun, mboten. Iki Mbak Hana iki demen nginep nggone aku rong dina, sedina. Iya. Nyapa? Yo ora nyapa. Karo Sulomo ae lho. Iya. Sampun enten pawange lho bule. Lah sik cilik ora apa-apa. Cilik arep kok gecek rasane. Pesek cilike kok iso pesek cilik. Iya. Iki rada dipaksa sithik Mbak Un. Nggih. Iya. Iki sido, eling-eling Banyumasan. Oke.